Bo. Ono suwane. Ayo karo podo jisik yang suami kelaparan. Ayo mestine podo ben opo enten bakal ndak. Kalau seliramu jauh katimbalan dimen keprungu dening suwane kawula ku mapan oleh panguraan sak moto ngrasani kepiye nalika semono sliramu tak dawuh ndak utus kang suwe nyetrake karo aku nuwun bali ana ing Kadipaten dawuh dalem sampun kula tindak anggil kawula nderekaken tindakipun tilasan kula kesebulan nanging kesebulan boten ngeparengaken bilih kula badhe minggah wonten ing pendopo kula supados dipun rantos wonten ing tapel watesipun Kabupaten Pati dereng dangu lajeng wonten dhatengipun prajurit saking Kabupaten Serang niatipun badhe ngambali perang adat antawisipun Pati lan Serang niku pangaten jur opo darunan dinapa Bupati Serang boten ngaosi bilih penyenggoten ngaosi dhateng para Bupati Serang awit boten wonten prajurit ingkang nderekaken duka wadonipun reknasunan kula salajengipun kados-kados pangandikanipun tiyang Serang kula ladosi kanthi cara peperang kula kepyaken prajurit saking Kabupaten Pati nanging campuripun perang prajurit Pati asring kalah sewu kang badhe nilatir sarta sikang kang ditepukan pun Kabupaten Pati langsung supados perang adat boten kawitan rayang langkung rayang awi iki garwa yen kesuben betane minangka dados garwa prameswar kula kang iso salah ing gandeng wong Serang suwane merangi prajurit Pati wis beto perkara dan ikan apa dawuh aja nek ngono aku kena Agus Kromo siapa Kromo kuwi ngapusi nganggo tata krama alus mongko kaya ngono pamutahe garwaku Sirna njaluk bali kelakon turuti jumbuh marang aturku penderek saka Kabupaten Pati ora dikeparke nganti munggah ana ing pendopo Serang jur ketekan prajurit saka Serang murino atine yen aku ora ngajeni wong Serang mbok prajurit tersebut nyatane tuwa perang pangkalah bola bali yen keleno yen ini nek ngono aku lagi krasa saben dina yen aku naliti prajurit kang padha gadhek arep sembulan ora nate gendang sarambut basah jebul dheweke kuwi nontoni cara-carane prajurit Pati anggone gadhek wiwit aku garwa Retnosulan ing arep aku wis kono ora nate gang sambut saben aku naliti prajurit magang gadhek kegiatan cara puwai dheweke kepengin ngerti jebul iki mung kanggo pawadan dheweke jaluk bali wong arep miwiti perang adat kelakon saiki
saiki perang adat tapi kasonan. Kenapa? Mongko aku ning pati kuwi dituwak genting. Kudu tanggung jawab. Saiki wong Serang kena diarani miwiti dudu wong pati. Aja nganti pati gawe ajane perang. Sumpahku yen aku kapitoyo lan dipercaya dening kamu pati, aku kudu tanggung jawab sawetara. Ketang mengko nyawaku kanggo tombo ora apa-apa. Iki ora rampung nek ora aku sinari lagi. Nino lawan pati. Ingkang sare, ingkang sabar. Ampun dosaku sekados ngaten. Ngropo aja. Pati kebenan piting iki pindho wanita. Ngopo kowe mepalanggonku mansukan? Kanjeng Dipati to. Kula mampu anggen badhe panjenengan sumangkat ngadepi munah satu sekali. Boten kategis kula menika miyas. Kula pitados menawi panjenengan sumangkat ngadepi tiyang saking Kabupaten Serang. Boten ngantos nyebetaken kawuh tartamtu mesah badhe pejak kasulayak jrebabah pating salingkrap pindho gagah kapidaning kanjeng. Nah ingkang turun priksi Senopati-pati menika taksih kathah ngantu-antu dawuh panjenengan dalem majeng wonten ing Medan Lor. Kados dene Sombong Pradan Dalak Sombong Wilis. Ya jemungku panemon. Lawan prayogi kados ngaten Kang Mas. Awit Senopati perang menika tasih kathah. Boten prayogi maya panjenengan sumangkah piyambak. Monggo klatur nimbali Senopati Sombong Pradan lan Sombong Wilis menika. Yen mengkono dadi aku aja nganti jeneng separuhan cukup para prajurit lan senopati. Menika leres Kang Mas. Aku saiki soalé suku prabanan. Prajurit Kanjeng Dipati ngersake langsung Pradan Wilis. Aku ngerti yen dina iki kowe tak patah metu wajib ngiladi para makanan. Nanging tetep kowe tak aridu. Ojo dadi atimu mergo wigati sambung kon kuning bali marang Gusti. Menawi saiki wonten kawigatosan mugi ingkang kersa paring Ajeng kadospun menapa Kanjeng? Sadurunge kowe ngerti yen perang adat Selan Pati diambali. Nalika peperangan prajurit Pati padha salang tunjang. Nah, panemuning Gusti Patih iki ora ana prajurit kang bisa nentrete swasana kaya ngene kejaba kowe saka. Mula sumpatan wis. Mula bukane sliramu tak timbali iki bakal tak utus. Mat teko Senopati kowe saklara adepono wong Serang. sampun terwaca anggen kula nampi dawuh. Kula sabar. Lajeng becang menawa panggen kula ngayahi pakaryan menika. Mongko perangis dumadi. Aja ngenteni sesuk saiki bedalo melingkuh. Aja agem-agem kemumpe. Aja kowe nganti ana tetembungan bali ora entuk kamenangan. Becik kowe dadi batang. Tak
Cukup tak dicemas kuper. Namung pangestu kejaran pangestu Gusti. Hati-hati. Iki ra kena seneng wete. Mentah prajurit sendi. Memberikan seliramu. Melampati laku di sumber ratakan iris. Sendi kodawa. Sosrone Goro. Matuan coba dikono ki Surapati Kabupaten Pati ae. Sosrone Goro. Mantuan Joko, hei sosro. Diajin, tanggo. Pun kambung ora pangling lawan Senopati sakloro niku. Gola-goling Senopati saka Kabupaten Pati. Ya iki lho pawongane Diajin. Kula nggih boten suwe dhumateng panjenengan. Menawi boten kelentu kusumaning ayu Retno Sembulan. Kuwi bener. Garwa ingkang sampun boten dipun asta Kanjeng Adipati Tombro. Nggih menapa boten? Kandamu pancen ora kowe. Sumba Praden lan kowe Sumba Wis. Pripun? Pancen saiki aku wis ora kaagem dening bendaramu. Sesembarmu ya dipati Tombro. Mula perang kawiwitan meneh kabeh saka tumindak lan pakartine Bupati Tombro. Retno Sembulan. Apa sih Praden? Aja dianggep aku ngurangi Subasita yen aku nunggak krama kelawan kowe. Nalika duk isih ana ing Kabupaten Pati, kowe pinangka garwa Kanjeng Adipati Tombro. Aku tansah ngajeni kelawan kowe. Nanging payudan ora ana gunane Retno Sembulan. Sing siji sapa? Aku Retno Gawangan kadange kang Mbok Retno Sembulan. Retno Gawangan. Lah apa kok tidak guyu? Mesti aku gumuyu. Sebul kadange Retno Sembulan ki ayu keng tanpa cacat. Loh, gumun to kowe, ha? Wanita ning Kadipaten Serang, kuwi ora ana sing ala, kabeh mulut tansah ayu nuju prana. Nanging emane, Emane apa? aku iso nggo paukon. Yen to wong-wong Serang kae kentekan wong lanang. Kok bisa? Nyatane anggonku sesumbar ana tepes iringe Serang lan Pati. Iki mung pengen tinemu karo Adipati Sosronegara. Nanging sing teko ana ing papan kene mung kowe sak loro. Diajin. Yen ngono ya cublok karo wong-wong saka Pati. Kok kowe bisa ngandake ento aku cubluk? Ya kene ora. Umpama ta wong wadon sing dadi Senopati, saiki ngadepi kowe sak loron. Kowe ora jeneng Serang kentekan Senopati priya. Nanging iki lho, wanitane prajurit saka Serang. Senajan to pawak wadon, nanging bisa dadi Senopati perang. Sebulanan kowe gawangan. Suku kok sawang. Akeh prajurit sing dadi pangorbanan kabeh nemahi paraloya awit sanjata kang tanpa nitra. Apa meneh wong kowe pawak wanita samu barang sarwa ringkih. Bener. Yen kowe tak iman, enggal kowe sumingkir. Aku butuh Sosronegara. Suryadi, aja ngina kelawan aku lan kadangku. Najan kok aku niki wanita, yen ngadepi kowe lan kowe ora bakal mundur saja. Kadane kadangku kuwi bener. Kowe aja ngias kelawan wanita. Pancen kawruhmu ki lho, wanita ki anane mung masak, macak lan masak. Lah pancen ngono. Pancen kok Iki kate koyo ora. ngono. Lho, kowe ning kene njaluk pirang dina tak ladeni. Retno Sembulan kowe gawangan. Apa? Dadi tekamu ana ing payudan kene pancen madeg Senopati perang. Kuwi cedhok. Depani bumi ing Serang. Mesti aku sabiang tulan kadang. Yen kaya ngono padha kelawan aku. Aku lan sedulurku
uga ndepani bumi ajeng pati. Perang kawiwitan aku kelawan kowe, nanging beda carane. Perang kok beda carane? Beda. Ah, Iki pancen tak gawe ora padha. ora padha. Lho ayo, gelut. Nganggo jurus apa? Sebulan dan pegawangan. Yen to perange prajurit Rojah kain jotos mesti nganggo tangan. Cetok nganggo tangan. Nyaduk nganggo Nganggo sikil. sikil, jelas. Nanging beda perangne sumbu peradan sumbu wilis. Bedane nganggo ngendi? Nyaduk lan jotos ora nganggo tangan sikil nanging nganggo irung. Sengok. Nyuwun sewu Kang Bos. Lho iki apa perang anyar? Iki mono jenenge perang asmara. Perange wong pati. Perang anyar. Benten kalih wong Serang nggih Kang. Oh, nek Serang. Tinimbang kowe dadi rondo. Wis ora diagem Kanjeng Adipati Tamra. Luwih becik kowe tak gugung. Dadi bojoku. Bareng-bareng mukti ning Kabupaten Pati. Piye? Lho, lah aku dadi randane bupati. Lho lah kok mau ngetuk kowe? Lho, iki jenenge melorot derajat. Lho senajan to aku senopati perang ning bayar aku dhuwur. Alah, wong senopati bayaran piro? Aku ora perlu mbok pameri bondo donya sing tumpuk undung. Kadange bupati arep perlu apa wae sama barang wis cumepak. Alah, Bondo donya nek aku nek hayu undung. Awake saya memel. Lem, Lah, aku ra sudi. Gandrung lho. Mbok Praji. apa? Nek kowe kena tak eliki ora usah padha. Ora usah padha kapilih kelawan wong-wong. Sapa manis kaya sira. Serapati iki padha bene. Tangane kok berane semangat kamu. Aku kayu karo aku mau ngeman yen to. Kowe gak tau. Sahe rasane.
pancen kira kena tak iman kapeksa aku tegelan mentolo karo kowe swing-swing ragamu Yen pancen kowe bisa. Di, adepe di. Di. Hati-hati di. Campur di. Esan kowe ngono. Antara bae lho. Wes. Ya kaya ngono sampean wae sing aduh nek banyu ngono. Tanung prajurit duweni ajimat kepat. Dipapan Saiki ditemtoke wong pati ya bos. Lakon mati di bapak depan lemah. Anjing kue sing tak enteni Sosro negoro menungso jine wedi getih. Piye kandamu? Kadang adalah kowe. Lawan kowe. Ya jeng. Kang Mas, kula niki sabelo kali panjenengan. Iya, aku percaya. Panjenengan kate kula tresnani. Iya. Lah kok tidak yen jine wedi getih. Panjenengan satriya pinunjul. Ben ora dadi apa. Senajan to dhek pengebak pangendo lawan aku. Nggih. Nanging aku ora loro ati. Lho, pripun to Kang Mas? Nyatane kadangmu sebulan maju mati senopati perang iku bukti yen to kowe menungso rawat wani ngadepi musuh. Piye? Kandamu Ya coba jeng. Ayo baca Wani. Ye, bisa belum durung wae rampung. Hah? Ayo yen wani. Lilan ngono kadang rek juing-juing padha. Juwen terus. Mas, ngapunten. Ini kan berenang mas. Opo kekarepanmu wae? Nyapit kok peperang. Gambarane wong pati yo kaya. Rusak, rusuk. Senengane nggih mboten iki. Pancen aku wong Bukan dereng dadi. enggal kowe kondo apa sing karepne Yen pancen kowe maju dadi senopati perang Serang, ayo adepono iki. Nek perkara aku maju ngadepi wong pati, sepiro kekuatane aku ani. Nanging ora. sing bukan kowe sesoro negoro ae. Nek aku ngadepi kelawan kowe adu atau sing balung uleting kulit. Jeneng won peperangan kuwi yen bisa dipitung kanthi jlimet bati lan rugine. Lah iya ta? Niku leres Kang Mas. Nek kowe mbatut, iya nek kowe iso menang. Nek kowe kalah, nek nganti ceklek balungmu, ceklek bulumu. Sesoro negoro. Aku menuh senopati perang saka Kadipaten Pati. Iya, aku percaya. Aku ngugemi marang sumpah. Iya, aku percaya. Durung marang jroning atiku yen durung gulung bendera Serang lan swing-swing ragam. Ning ngene sumbo lan sumbo wilis. Aku tak takon kelawanku. Kowe madeg senopati perang ing Kabupaten Pati kuwi udakara wis pirang taun pangkat senopati sing tememplek lan pundakmu. Udakara 10 taun. 10 taun. 10 tahun. Apa kok Guyu ngece kuwi kok setun temen kekuatan ing Kabupaten Pati kuwi tanpa Sombo Pradan lan Sombo Wilis ora ana apa pancen bener ya iku bener kowe duwe kekuatan sing kaya ngono
saben-saben pati tempuh perang Sombo Pradan Sombo Wilis sing rampung nanging ya gene kekuatan ing Kabupaten Pati ana kowe sak kloron kok kowe ora pinter gunake ora kalodhangan iki kok gunake kali bisa kok kowe ngendi ngomong kaya ngono apa pamrih pamrih kuwi tak tawani nek kowe gelem wadene ora gelem ra dadi ana Nyuwun sewu. Lha niki kaya tetawa-tawa niki tawa perkawis napa niki? Perkara ngene Diaji. Perkarane napa? Nek kowe dadi senopati ing Kabupaten Pati, ya, wiwit kuncung nganti gelung. Wiwit gumpak nganti butak masane. Kowe mung madik senopati, mung senopati pangatmu. Ning beda. Nek kowe sak kloron gelem balui aku dadi satriya balik kowe madhep Naradipa ing Kabupaten Serang sing siji dadi bupati sing siji dadi patih ora mung kuwi sak leker getonge Kabupaten Serang tak pasrahke kowe alangkah kanggo werna sembulan lan gawangan Sasarenkur apa kena tau gemis ya kene ora iki pusaka ing Serang tampan ana ora Ngaten to Kang. dadi pilih mati entuk Cidro iya kena tau gemian to kelakon aku dadi senopati bali negara ing Serang kok pasrahke kawan aku sak leker getonge karo kadang-kadangmu kadangku sak loro Terus ana kok. Sasarenkur piye yen kaya ngono tak sakui ngono aku bakal pidak jempol kelawan kowe iya mbalui kelawan kowe kau para negara ing Pati Kadipaten Pati rukun sungsang ora kali wah bagus Sasarenkur Kang. imen marem lan mantep jroning ati kowe lan kadangmu gelem dadi seksi iya yen to aku lan Sombo Wilis dadi sareng tembang nanging sadurunge aku jumangkah ngelongkuh gedhe Kanjeng Adipati Tumbro iya aku njaluk sama duit bondo donya kanggo samu perang aku wis berpangkat donya titian jaran Singapura opo piye aku mung kepengin lan njaluk samu esme esem yo kanthi cedhak ya ora cukup esem adok Asam cedhak. Asam cedhak ki sing piye ya Kang Mas? sayang Oh, cintaku Waduh. Aduh, kok kasare ngene. keplono saka mburi tak sungsange bapak Kadipaten Pati Kang Mas. Panjenengan kok gede cara ke kados ngaten. Dadak utus kulon kandang kula supados maju wonten ing palang. iki mung kanggo cara Sombo Pradan lan Sombo Wilis bisa kowe tetarang sliramu sae Oh, ngaten. lakon Sombo Pradan Sombo Wilis dadi satriya balik sing tegese wong pati do wong pati bentak sirah ben pecah bali Apa Kang Mas? hei Tombro negara aja cukup lidah jegang saya tumpang mentuan Joko tanding ngono iki Sombo Wilis hadwe Tombro Pradan lan kowe Sombo Wilis. Balimu saking Medan Logo bali ning Kabupaten Pati lah kok malah barang ngamuk nantang para Kanjeng Adipati. Iki apa sing kok karep? pancen kabeh tak tempuh aku saiki ora dadi wong Pati nanging saiki aku dadi senopati Kadipaten Serang Kanjeng Adipati Tumbro Dadi saiki kowe dadi satria bali. bener Sombo Pradan Wilis. Kowe kuwi suwijining prajurit. Diunggahke nganti dadi senopati perang. Mongko kowe uga wis disumpah rikala
disekseni para pegawai negara saya Kanjeng Panto. Aku isih eling. Yo. Catur Prasetya papat cacahe. Siji Bayangkara Haliku Satya Aprabu. Suwijining prajurit yen diperintah ratu lan gustine iku kudu sendika angayahe. Sing kaping pindho Bayangkara Haliku Gineong Prapti Dina. Suwijining prajurit yen wis diunggahke derajatmu pinangka senopati perang aja mung kanggo medeni marang kawula sing ora ngerti kenthangke muring perkara. Sing kaping telu Bayangkara Haliku tansah tresna nana kawula Kabupaten Pati sing butuhke marang sabiyantu. Nang kabeh mau sing kaping papat Bayangkara Haliku angin nyake musuh ana sak njabaning negara saya sing luwih dibayani kuwi musuh ana sak jroning negara. Nek kabehmu durung tak lakoni Sopratan Wilis. Gusti Pati. Tenane Catur Prasetya aku sumpah prasetya prajurit. Ya. Aku sih hafal. Aku go ngerti. Kaporo ora mung Catur Prasetya. Apa wae? Nanging kalebu Sabda Marga. Tri Dharma, Tri Broto, Pancasara isih kumandhel ing jroning ati. Nanging apa gunane sumpah prasetya prajurit? Yen to aku ning Kadipaten Pati mung dadi gedhepan. Bener. Mung dadi juru kongkonan. Beda. Bidane Yen to aku mbalui wong-wong ing Serang, unduduan apa? palungguhan kang dhuwur uga wanita sing ayu. Nah iki kena darani kena panggelemu ing wong saka ing Kabupaten Serang. Nek kowe mbalui tumindak wong Serang, kowe bakal tunggahke derajatmu pinangka bupati, saya kowe dimilih wong wadon saka Pancen ora kleru. Iya. nek kena tak eleke aja kok bacutke Sopratan Wilis. Nang yen ora kena perkara iki aku ora cukup meneng. Tak atur karo Kresna. aku iki kowe. Matrowan pepundenmu Adipati Tombronegoro yen to Samba Pradan Samba Wilis saiki bali wong Serang pati tak obrak-abrik. Wah, silapi kedhatone. Sumbu Pradana Wilis tak utus keng supaya ngadepi wong sukses. Keparmato Kanjeng. Anggen kawula mlapati lapahipun Sumba Pradana Wilis kelampah campuk perang lan prajurit saking Kabupaten Serang. Nekat Raden malah kaporo Sumba Pradana Wilis sak menika dados satya balik. Satya balik. Balui wong Serang Kertus makanya. wong Sopratan ora nyono babar pisan jebul asok derajatmu ngene ngarepku katoke setiku amari kelu nanging jebul kowe nyanati marang negara yo mergo saka pitine wong Serang aku kelangan siji mong siji senopati saiki balui wong Serang. Iki malah ra kena sinong benteng. Mongko kekuatan pati iki dumunung ana Sumba Pradana Wilis. Prajurit sing tak golok-golok pindho betenge Kabupaten Pati. Nadyan utuh beteng Pati jebol mergo Sumba Pradana Wilis saiki balui wong sukses. Jur aku kudu kepiye iki? Kang Mas,
Sampun. Ampun sangat-sangat dipun undangan. Katen mawon Kang Mas. Kula trima ngalah lengset dados Dawa Prameswari. Monggo, kayitna sebulan penduduk Dawa Prameswari ki mawon. Kasanipun serangan pati nika tentrem Kang Mas. Iki lak sapa kersamu? Aku rumangsa tidak aji diriku kelawan sirah. Ya sumbre soal kesu. Lo mengko yang kelakon tak boyok. Ibarat itu tak tidak meneh. Orang wajib ya. Ayo sepertian kados pun namung derek Kang Mas. Nganti om besok tetep aku yang krungu jenenge Rasulullah tak mungsuh. Jauh Kembali. Iki ora kena sinau gandeng. Kekuatan saiki mapan orang serang mergo sombo peradalan milis semapan iku. Wo, kowe prentau marang Manggaran yudo ing pati. Nyurup Kanoman digelati. Monggo sekatan kuat. Kecak perang onek serang. menawi kados ngaten Assalamualaikum. Keparno nilo kanami sinten asmanipun wingking saking pundi Dipun tepangaken nami kula Makdum Alatas Makdum Alatas saking tlatah Tuban saking Jawi Wetan leres kersa rawuh wonten ing Kabupaten Pati Lengkong menawi boten wonten kaligus dedela wonten wigatos Kanjeng Prabu menawi kepareng kula badhe siar agami Rasul nggih agami Islam jalanan pati kula tingali saking Tuban kados dene peteng dedet lelimengan ingkang menika menawi kepareng dalem kula badhe mapan sawetawis ing Kabupaten Pati saperlu nggiyaraken agami Rasul Kanjeng luhur lekas panjenengan sedherek sarta leres menapa ingkang panjenengan ngendikaken estu milih pati nembe nampi penantian pirembaganipun sedherek Makdum Alatas namun kepengin badhe siar agami Rasul kados mekaten menika sae keleresan wewengkon pati utawi tiang-tiang pati kathah ingkang dirempong bab agami Rasul menawi estu keparingipun sedherek Makdum kados ngaten kula boten kawalan ing sewu tiyang ingkang badhe siar agami menika kedah betaken ning kesanipun menteri tepung kusuk kados boten sing ngatos dipun ridho sanes leres mongko pati nembe geger berkawis menapa gegeripun pati awet wonten prangadya lan serang katemben kula utusan Senopati kirami sombo kratanan Wilis marasak menika kengipun wastani satriya malik tinggal balui tiang-tiang serang duh sedherek mongko Senopati kekalih menika pindha betingipun Kabupaten menawi sedherek Makdum Alatas saged ngrerepok saged mangsulaken sombo kratanan Wilis sampun ngantos namung setunggal lan wonten ing Pati. Slaminipun monggo kula aturi lenggah wonten ing bumi Pati. matur suwun Kanjeng menika kalebet garapan sehingga kula padosi tiang-tiang yang sami minggir kiblatipun menawi sampun wonten kepareng dalem kula nyuwun wonten pundi papanjenenganipun sumbu pradanan sumbu Kersanipun boten sasar susun badhe kula kandhani cucuk lapak bagian Pati nggih warung kados nggih aja gakangelan kita mugi derekno nanti ketemu karo sumbu pradanan Wilis oh sendika dawuh Kanjeng monggo
Bareng kula nyuwun pamit berkah dalam assalamualaikum. Yen ora cumangkah ning panyitran. Kapeksa sirape kedaton bakat ayo. Kanjeng Adipati Tombo sing metu malah sponsor Sarimi. Keliru. Ora sponsor Sarimi. Apa? Pak Dokter. Iya, Sandang penganggone sarupu. Saru putih, kok dokter. Apa bener Pak Dokter? Assalamualaikum kisana. Les kamu. Salam. Kowe iki sapa? Kowe iki sapa Ya Allah ya Rabbi subhanallahi wa bihamdi. Ngomong kok mulek kaya entut. Di sana goheman jare em sing apik. Sorjanem kembang. Rupamu bagus. Ngerti. Nanging ora tepung karo kahanan lan Yo kene aku ora tepung lawan kahanan lan Doyo. monggo aku luk salam kanthi apik-apik nanging wangsulamu gesek lan karep. Aku ora mudeng sing mbok karepku. Lan aku ora butuh kowe uluk salam. Kowe iki sapa? Kowe iki sapa dokter ta piye kowe iki? Kok malah kok ujung-ujung. Nek aku dokter apa nyontek bathok lu. Malah terus Senggono ngene. Kok genah kancane padha ketoprake kok dokter. Ada ora mentah. Di sana Kowe wani ngaglah ora sak teng nek sampean kepengin tepung kalih kula, kenalan kalih kula. Yo. Nggih. Tak wangsuli. Nami kula Makdum Al Atas. Sapa? Makdum Al Atas. Ketoke bareng-bareng kaya budheg jebule. Jeneng kok Ampang. Sapa mau? Aku krungu jenengmu Makdum Al Atas. Ampang. Jeneng orang duwe bapa. Ampang. Beda kelawan aku, Tom. Nek sampean jenenge sapa? Sombo Praban. Sombo Wilis. Dadi sing jenenge Senopati Sombo Pradan Sombo Wilis kuwi kowe to. Bener. Aku. Nek ngono ora kleru, menungso sing tak goleki ya kowe. Kowe golek aku? Bener. Apa aku duwe perkara kelawan kowe itu? Senajan to ora duwe perkara karo aku, ning aku lantaran mergo aku diutus karo Kanjenge Bupati Pati supaya ketemu karo kowe sak kloron Sombo Pradan lan Sombo. Sawise kowe ketemu karo aku. Yen wis ketemu aku saperlu ngelingke marang kowe krana kowe lali kula Sombo Pradan lan Wilis ilinga Purwa Madya lan Busana. Kowe kuwi sapa? Yen kowe wong Pati dilairno saka ing bumi Pati ning yogene saiki mingerke blatmu kowe mbalui wong-wong Serang. Batine apa rugine apa dadi wong Serang? Cukup. Pedho prae sesuwi kok kok. Itu Apa? aku ora butuh kekandhan. Aku ora butuh sesorang. Yen pancen kowe minto serayane Kanjeng Adipati Tombro, kuwi tak anggap kowe wong legan sing golek wong. Kok iso? Apa kowe ora ngerti kodane Sombo Pradan? Sombo Wilis. Saben pawangan sek dadi pepalanku. Jebabah Mati untuk Bantono. Kondang nek kondang apik monggo. Duh, Ning nek kondang elek buka. Kondang Digdaya. Monggo nek Digdaya ning kudu eling. Ora ana kekuatan ing sampurna kejaba kagunganing Allah Subhanahu wa taala. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. ngomong apa lek dum? Kolak. Ngomong mulek kaya entut kowe.
Lah balik kontut ae. Tom, Kon bali wae. Dan Wilis. luwih becik kowe suminggir. Ora usah nyampur Aku gelem suminggir yen kowe sak keloro nendo. Mergo kowe lagi bingung, kowe lagi lali, kowe lagi minger. Ora ana kang patut ngelingake kejaba mung aku. Oh. Sumber radalan Wilis. Yen pancen kowe adreng kepengin mambeng apa sing dadi keparawanku. Kapeksa tak pecah sirahmu di papan. Weh. Iki malah saya ndodro teminten. Yen ora tak ndakake bebayani marang. Ya sampe bisa ndake ayo. Ndake. Ayo keluar. Aku ora kulino gelutan. Mergo nek aku menang karo kowe ora kondang nanging yen aku kalah wirang. Yo. Aku kepengin jajal neter sepiro kasute biar Oh, rono kowe sumbar kaya bisa dilat kesiap. arep coba-coba kelawan Pengen Senopati. jajal-jajal karo Sombo Pradana wedenge Sama Wilis. Tak suwunke marang Gusti kang gelar jagat. Muga-muga kowe tansah eling yen kowe pancen laku. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah. Ayo, bukteke. Semarang juru dekati. Kancamu gembledak. Sedulurku juga bah depan lemah. Monggo kowe ora trima. Sawangan. Sawang itu. Panjang. Sumbo Wilis. Bi, Tak anggap madu malah tas kowe kumalang awake dhewe. Luwih becik tunggu. Ayo. Sumbo Pradana kowe Sumbo Wilis. Panjen ora tak selaki. Kowe perangane menungso kang kasinung Aji Jaya Kawijaya. Ya. Aku eling nek ana menungso kang duwe aji-aji kaya mangkono. Iki dheweke kasinung Aji Pancasuna Pancasuna. Saben siji dipateni dilangkai urip maneh. Ya, nanging ora kurang ajar. Aku ngerti pengapesanmu, ya. Mula aku golek papan sing jembar. Bisa wani. Aja banter-banter lah ya. Ora coba-coba kelawan sok. Ayo. Ya terima bareng. Payah sego metu aku munggah. Aduh, Sing mbok geret-geret. eling-eling wong sego panganan. Yo ngene iki jadi golek sego kok iso. Lagi ngerti dikoyo. Aku percaya. Neng, ojo tok terus-teruske. Eling. Telung batu bedane urip ning alam donya. Uger menungso kalimput telung perkara repot. Apa wae? Wiwit saka harta, tahta lan wanita. Bondo, pangkat, wong wedok. Kuwi mblerengi mripat mendemi ya Le. Pancen ora kleru. Pancen ora kleru kandamu. Iya. Teluru betene urip. Nanging wis tak goleki jalan apa? Urip ing alam donya jagat srawuran sing digoleki enak Lan kepenak. Mergo kuwi dalane mulya. Bisa golek dalan enak lan kepenak ning sakliyane kuwi waton kowe makarya kanthi becik-becik insyaallah rezeki mati kel tekuk Oh, sing diparangane Gusti. tenane aku sih durung sepake pan kelawan. Ojo nganti kowe cedhak kebo kupak
mundak kejebratan bener. Sumingkir. Cek kowe bali ae Pak. Sepisan meneh aku gelem sumingkir yen kowe gelem manut karo aku. Oh. Yen koyo ngono pancen kowe menungso sing ora kena digawe becik. Kapeksa pisan nyawa kelawan. Wae. Ora usah kowe andel kebun nafsu. Nek kowe iso nyekel tekan kuku kebareng. Aku wis kowe menungso. Duwene aji Jaya Kawijaya melingkut. Arep jak sulapan kowe. Aku ora sulapan. Ning iki tenanan. Lakon tetake kowe tinutang. Yen kowe bisa Tekan. yo Aku lek padha. aku jorokno. Ono jorokno ora? Kowe barang padha ae. Ora melu. Kowe gak kancaku, Agung. Ora usah kowe musuh karo aku. Iki buk-buk tenan, Agung. Lah, awas. Dung. Apa? Aku kalah. Aku kalah. Urip. Aku manut. Kowe kalah. Aku manut karo kowe, Jom. Pancen kowe lemos lawase tak syukur lho. Aja. Ayo bocet. Wis tenan aku tobat, Jom. Aku tobat, Dung. Aku tobat, Dung. Roh karepe tobat apa ora? Belas Belas. Ora roh. Tenan. Tenan. Yo, Dung. Kowe roh. Dung. Tobat kuwi ninggalno pangkalan Siwala. Lemo kowe manut lembah karo sing kuwasa. Aku gelem, Dung. Aku pengen dadi muridmu. Ning carane piye, Jom? Carane piye? Carane gampang waton niatmu tenanan mengko tak duduhno dalane. Sepisan kowe kudu leren, nggonku tumindak ora karuan. Aku janji, aku leret, Jom. Aku leret. Tenan, Iya, leret tenan. sumpah, Sumpah, Dung. Sumpah. disejani ganyang ngene. Belum tau ora? Aduh, Dung. Aduh. Ya, ya. Apa liane danyang kebun agung gak iso, Dung. Disejani Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ayo. Tak bukek nunggonku tobat, aku manut, Dung. Aku leren. Nah, Ning aku tanpa sadani. kowe wis diagama ta ora? Aku mau ke apa, Dung? Agama itu apa? Kowe ya ora roh agama. Belas, Dung. Belas. Atene wong kowe bareng-bareng kowe man gantengmu. Dung. Ora roh agama. Muloso kuwi agama itu apa? Aku durung ngerti, Dong. Agama kuwi saka tembung alam agama. Aku ora agama rusak. Pranatan kang dadani akhlake manungsa tumuju mring kautaman kanggo gayuh kampulyan lair lan batin. Oh, dadi agama niku ya. Nah, agama sing kanggo kuwi agama Islam. Yen kaya ngono aku kepengin Yo. dadi wong Islam. Aku wis lah. Nah, Iya, Dung. nek kowe ora ngapusi tak tampa kowe dadi wong Islam. Waduh, nuwun Dung. Sadar, Dung. Bismillahirrahmanirrahim. Mari. Ayo. Ye, Wong gumbal ngene kok ampuhe ra umum, Dung. mun ta kowe? Gumun aku, Dung. Aku dhewe ya kumun. Waktu Saya tak suwunke marang panguasane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nyatane kowe bisa waluyo teman-teman. aku manut karo kowe, Dung. Aku saiki manut. Aku wis Aku kepengin dadi wong Islam, Dung. bayat Carane Carane piye? salaman. Dirokno tembungku. Wong halal bihalal gitu. Ora salaman tak bayat. Mergo syaratnya wong mlebu Islam kudu bisa maca syahadat loro tauhid lan rasul. Guru. Oh, kuwi jenenge. Kaya ngono. Diroke. Bismillah. Bismillah. Dung. Iki budek apa ora? Piye? Aku ki belas ora mudeng, Dung. Aku ngomong bismillah, kowe kok anu tebis malam. Alon-alon, Jom. Alon-alon. Alon-alon, Dung. Rungokno belan niku. Rumono belambe. Nah, lambeku dirungokno. Pokoke lambeku dirungokno. Ya, delok, ya. Aja uyang iku. Ya, Dung, manut, Dung. Bismillah. Kowe sing kleru, Dung. Aku katut karo kowe. Bismillah. Bismillah. Irrahman. Irrahman. Irrahim. Irrahim. Asyhadu. Asyhadu Ah, udek.
Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Nah, ini ora melu. Sah kowe dadi wong Islam. Isih enek meneh syarate. Mergo tumindak kang becik amal kuwi klebu akhlak ing agama Islam. Nindakake rukun Islam, rukun iman kudu tok tindake kan temen-temen. Aku manut. Ngono. Sak banjute ayo saiki sowan ing Kabupaten Pati. Kowe melu karo aku. Perkara kanjenge aku sing tak usah.